Lah dalah konangan. Bah, ora bah. Ini tidak seperti yang panjenengan delok, Mbah. Wis, kuwi resik ana sik, pating kecret kok ngono. Bau pandan. Iya, bah, maaf. Wis rasa cangkeman ndang siap-siap kono ayo ngewaki aku. Wah, wis beban keluarga senengane ngloco, wis. Mesti aku dirasani. Lah kok sepi, Bah? Apa dhewe kerisiken? Kerisiken apane lho? Wong kudune jam 3 isuk mau gen ngepasi budalan LC kok. Ya, masuk. Aku pokoknya bocahmu. Wes, enggak dulu. Celeng. Maksudmu apa? Kowe nang kene nek ra manut tak osak asik dhewe malan. No, tampani. Hei! Jian, cok malah mandi lumpur. Kon live nang TikTok gak enek sing delok, cok. Rak payu. Pokoke kingko nek ora aerok emoh aku. Aerok dengkulmu mlocot kuwi. Yo, soromen dadi broken home. Broken home tai kuwi. Untalan kono broken home. Kowe ndek kanca sing gelem dijak kerja ora, kon kerja kene dadi pelayan. Wedok to, yaya ae. Wonge kaya piye dheke? Kelebihane apa kae? Kelebihan sing kaya piye, Bah? Ayo sing menonjol ning dheke to. Bah, bokonge iku menonjol cocotmu iki. Emange sing tuku ning kene kok nyawang bokonge ngono. Lawang cen bokonge ya gedhi. Koe lho nguyah rung pener sok-sokan bahas bokong. Hei, Bang, aku tuku es kopi siji ndang gaekno saiki cepet. Kosek, lungguh sik kono, wong bakule urung ngombe kok. Ora piye to? Lah wong aku iki tuku kok. Lah mangsamu sing ngelaki gor kowe tok. Aku yo ngelak. Untung sampean wong tuwek, Pak. Lah mangan opo nek tuwek? Nek rung tuwek tak pisu-pisui ning nggon kok. Kowe wani kowe, tak osak sik raimu engko. Bah, nganu wae, banyune setengah umum wae. Kesuwen kok tak enteni ket mau lho. Setengah umum piye neh? Engko lek wetengmu lara, ngrepoti kancane meneh engko lekan. Tombok meneh. Wis kowe manut ae. Nang kene iki sing bakuli sapa? Cuk. Wis sapa to, Cuk? Mbahmu to? Iya iki. Lah napa? Lah wong gateli kok ngono nok. Ayo antemi wong loro ae. Aja. Lah napa? Lah napa tek aja iki? Aja wong loro. Kurang, nggo pasukan ayo antemi bareng-bareng ae. Sak asik. Sak asik kowe engko.